Kawang-kawang terus ngalilo iki gak taune tangga kuwi Pak Sarkono iki Polan Harjo kok disawer piye kanca sekolah iki berarti Candi Ayu hambabar rasaneng ati Pratama syutinge Klaten sing kagungan dalem ya Klaten MC-ne Klaten janji prasetyo satu Jinitra pisahing tresno Matur nuwun Mas Pratama. Wis pirang ketemu dhisik ning Agra kae lho, samping Agra. Sukono. Swara angen pinarong mekolan mendung ilineng tirta ing kali oya rasane cinitra janji oke miring Mas miring nalikane wayah sore kawang-kawang mung katon eseme amung tansah ngawe-awe anglito mung ngatoni wae sliramu wis ora ana dowong ayu teko ninggal lunga mbok eling pian prasetyo sineksenan ilining kali oyo saben aku nunggu mau ngarep tekanmu kumriji ing banyu kali hanembai kekesing ati monggo mangke Bapak Ibu menika tasih son dicek neng pinggir
pinggireng kali oyo dowong ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali teenteni neng pinggiring kali saben aku nunggu mau ngarep tekamu kumriji ing banyu kali hanembahi kekesing ati neng pinggiran kali oyo dowong ayu awakku ndedonga muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali. Haji Bapak Ibu sekalian menika minangka Jackson ing samangke sareng para kadang campur sari jara ingkang dipun dukung dipun sengkuyung audio ingkang luar biasa menika para kadang Pratama Audio. Ini juga nanti live streaming Bu, live streaming di pesta pernikahan Mas Aldito sama Mbak Febri ini live streaming, yaitu nanti bisa diklik di channelnya Zara, di channelnya Zara, nanti di YouTube, di HP, nanti sambil tiduran di kamar mungkin istirahat, mengke rombongan Kebumen apa Banyumas? Jawa Tengah nggih, pokoknya Jawa Tengah lho. Mangke ben nggawe obat kangen, mengke ten Jawi mriku di setel mulai wah klik Zahra campur sari pernikahan Aldito. Mangke saged dipirsani malih. Ugi juga bisa nanti live streaming ini persembahan dari video syuting yang luar dari biasa dari Maxton Pro. Pokoknya monggo nanti bisa diklik, bisa atensi lewat HP. Nanti saya kalau udah mulai acara hiburan nanti pegang HP, kita buka live streamingnya. Nanti dulu-dulu yang menonton biasanya dari Korea, dari Malaysia, dari Taiwan, Surabaya, pokoknya komplit. Pokoknya monggo nanti ditunggu pagelaran tentunya dari rekan-rekan campur sari Zahra, tentunya pimpinan Mas Taat Winarno yang berdomisili di Jalan Kramat 3 Lubang Buaya Jakarta Timur. Anji sumonggo iki Jackson riyen lho Mbah, burung mulai nek mulai beda meneh karo nunggu sinden sinden apa ledek to Mbah? Sinden. Oh nggih. Ayo monggo niki buke, pake enggak badan nyekar monggo. Niki Jackson riyen nggih. Nggih. Iki apa Mas? Niki napa nggih? Nggih Jackson
sambil nunggu pengantin berganti busana. Pokoknya mengke komplit, campur sari, lagu-lagu ambyar, pop, keroncong, dangdut, songdut, rock, blues, sarung komplit. Kabeh anake wis aja kuwatir, wis aja kuwatir iki penyanyi kok Wonosobo siji. Saka Wonosobo. Mengke wonten Mbak Dina Tasya Wonosobo. Ke Banyumas. Ricik mricik krimis wis teka sedelamaning. Cocok ya? Nyong sing ora cocok. Nggih. Nggih, nyuwun nglamune ngati, Mas. Niki agem bapak-bapak. Niki asli ki pundi Banyumas? Banyumas kabeh niki. Oh, keluarga saking Pak Kotim. Oh, Sutianti. Alah, gak endang ayo to, Bu, gak endang ayo. Nggih. Niki tesih Jackson. Ngersake napa? Sing rame napa sing halus? Sing rame. Nggih, bar niki terus rame kendang dhuwur. Nglamune ngati. Kagem dulur-dulur Banyumas. Nyun sewu rada mendhet. Okean job. Yen tak rasa ora kuwawa rasa jroning ati tansah kelingan kembange nendra nggodha aku rina wengi pancen nyoto yen sirupa nora mitayani nanging aku wis kebacut tresno anggonku angon jati pamujiku mbok bisa ora apa-apa Bu katresnanku sing dicerai ndedek kene apa aku to biasae kok lebay ditimbangi tresno kang satu timbangan ndredeg kok sengeni bojone kaya ngopo ibu bunga rasa jroning ati katakan setiaku kang Sumogo kita manggil sarang-sarang para gandeng saking Jara Campur Sari. Sehat Mbak Putri? Sehat nggih?
umpama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari umpama sliramu margi wong manis aku sing bakal nglewati sineksenli tangilku semono janji prasetya ing ati nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku mimpi rasa jagat raya pasar kono kali ngono ukir lan samudra nora ilang memanise aku dadi ati salawase tenan lho saestu Pak Sarkono sampean iki didelok dulur-dulur ning ngarep kabeh. Nyun sewu mohon maaf Pak, ini ternyata satu kabupaten, beda kecamatan. Kalau Pak ini di Polan Harjo, kalau Pak Sarkono mah kota Pak. Kalau saya di kampung, diganti warna itu pokoknya kampung lah. Kalau Pak Sarkono di kota. Kota 1000 umbul. 1000 umbul. Ya, kota Klaten. Monggo. Nalikoni ora endamu atiku lama-lama sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange aku matur nuwun penyanyi amatiran ngeten iki Ampun ngoten Pak, niki mboten enten